kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangklong tanpa opor peteng dedetan rinoso satemahan jentung kaya wong kelangan betung dalek-dalek wekasahane mutung Langgampun kula ketunaken dumateng sedaya warga masyarakat sedaya saged sik kakung putri sedanipun linangkung warga masyarakat Sadang Wadok Sri Mulya sak sekitaripun mugi saged kangge jampi saya yen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda
pasang wanci pangklong tanpa obor peteng dedetan dinosa temahan jentong salaman rame kaya wong kelangan betul dalek-dalek wekasahane mutung leres ngendikane Ki Bayan Somo. Pripun Pak? Pokoke garapane Cindi Laras iki jan luar biasa. Nggih kok Pak. Marai apa mau? Iku wau Pak, marai birahi. Birahi nglaras. Pak Somo niku apa-apa marai birahi kok cah kuwi kok. Lah weng ku arep tak foto tak kiban. Lah. Cah nakal. Nggih, monggo. Tak suwun marang sliramu jalali janji prasetyaku tresnaku kang satu tetap tulus ngrenggani Nggih. luwih becik paten ana timbang bepisahan Celestia tak rewangi samudana marang kula warga karawalan praputra liwat kincange alesmu kuwasa nglandang rasane atiku senadyan musling serius aku isih mampu ngladeni solammu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuduhan nyeripo jiwa ragaku kok kurang kahur matana mamro rubuh nganti Parjo CS kan pasti arep nuruk ledek ning Blangu ya mesti. Lah yo ben to Mas.
Kowe hobine ledek cah telu ya. Mangke mbok menawi bapak-bapak kersa beksan tayub ya engko ditayubke ya Mas. Kowe dadi ledek ya, Dek. Alah ora apa-apa nek aku dadi ledeke sampean dadi ketheke lak ya Wong cocok. kok ledeke dipul ketheke gak apa-apa. Iya. Kulit kok ri. Balik-balik. Urip ana kutha gedhe kowe tak Lalu. Natian sedeman mesti tak wujudne. Ya.
lakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grapia ayu lair lan batine sering dolan nang omahku Paranone mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno Marga kelingan ireng manis nanging juwo ora bisa urip bebarengan ngono ya ngono senajan aku wis sumpah tetep tresno lair mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang Marga kelingan ireng manis Cindelas yen kelingan lelakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lair lan batine sering dolan nang omahku mung sinau bebarengan suwe-suwe
Kalup iki apa lup?
kabeh. Atus. Siap, loro jograng kok. Anganku ngemboro anembus mega lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana nganti si jantung ati tak mikir hidup keketake jantung. Bedo atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahe rembulan Aku samar kuat lamun to jabar sekarang Ria masuk duk. Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi gedung kabeh lumitan lung-lungan kang rerambatan amung soro angake jiwaku titipi layang kitir tak sampirke angin sumiler ora krasa sliramu tansah tak pikir. Kagem keluarga besar Bu Ari. Yo yo yo.
syuting suka midhangetaken sedaya mawon nggih. Cindelas. Keluarga besar Mbak Parmi monggo. Anakku sing bagus dhewe. Duh lae besok gede bejo uripe tak udange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya sami rahayu Godange anak wedok yo anakku sing paling ayu tuturi kudu gugu bekti omri rama ibu tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing rasis pinter maca pinter nulis aku wis duwe anak wedok aku wis duwe lanang wedok tak sekolah sok yen rampung dan nyambut gawe duh lae Rama-rama yo Mas Giwol ini Mas Giwol Trainata karwarisa tenan jaya ya mas pipimu ana upane atimu piye kabare Gunes ten prayana sabarang ya sembrono Mas Giwol masuk masuk Jonggrang yo monggo ingkang badhe dados yo Mas Giwol Bandung Bondowosone sinten nggih yo yo sekemidhangaken Mas Kipli Mas Benijli Mas Anas Mas Sutarjo BG Mas Wibisono PRT Nembo Mas Tri yo Mbak War yo masuk Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan Shalalalalala ora mokal yen aku nandang kasmaran ayo yo pratekno aku maju perang ora banget kuyungan Joko Bandung kowe aja kumalungkung ala berang-berang iki kanggo kudurung rampung Pila pati Kang Mas Prabu Kupang Kang Wosito ana ing segara yo tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji mesti Bondowoso ana aku bunda karma Joko Bandung angger bibebono Candi Sewu sewengi kudu
Monggo keluarga besar Pak Parmi. Ayo, Nganti Bang KPU. Ketua, Mas Elang, selamat malam. Random Rakil lagi pahit. Yo, Mbak Ajeng Sari, Mas Gomes Ngawi, Pak De Kepeng, Mbak Tia. Iya, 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 iya. Masuk. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadana prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita buyungan Joko Bandung kowe aja kumanungkung barang iki kanggo durung rampung pila mati Kang Mas Prabu Gopala kanggo sedo ana ing wana segara yo tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen aku bantangi jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang mung tunduk pun garwa Joko Bandung aku terbi bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi Riya jonggrang panyuwunmu tak turuti yo terima kasih siang Bathara Ratri Kumpul. ngeling manis sing ati Ayo Pak. setiaku bisa aduweni marang sang Tyas Lasmi rasa kangen ngeliputi bulan dadi saksi upaya datang balenjani janji supaya mati supaya wong ayu sing kinarya nyompo susah ning batinku wong bagus antep nurus hatimu tresnaku tulus rening kalbu jan arungi banyu segara tresnaku ora bakal
Ayo Mas Sukres, Mbak Bogan nanti Mbak Bogan. Siang Bathara Ratri mung eling manis ing ati Nang dilongke setiaku bisa aduweni marang sang Hyang Lasmi. kuwi nang diculke selailan. Sugeng Vicky nanti. Wong ayu yukin narya jama susah droning batinku. Wong bagus antep nurus hatimu tresnaku tulus rening kalbu Yen narungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. senetian nyawa onjat sakaraga wis tresna rapi pipisana ora bisa dipisahna. Oh, ya gone nesu. Jebule Mas Sutris nyanyi ya elok. Mas monggo Kurang opo aku iki dadi wong priya. kurang apa Kurang opo aku iki nggone tresna. Ning ngatane sliramu larane ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Bahan Bola bali agawe gelane rasa
rasa tresno rasa tresno sliramu rapi sojoko ajak riak aduh kurang opo aku iki dadi wong priya kurang opo aku iki pengatane sliramu larane ati tatu ora bisa yen to weruh sliramu jejer dhewe oh hihe antum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis liya tresno aku apa dheweke wis liya dadi kancaku apa kancane bola bali agawe gelane rasa tresno sliramu rapi sok joko wis liya tresno aku apa dheweke wis liya dadi kancaku apa kancane bola bali agawe gelane rasa tresno sliramu rapi sojoko sesun bukti paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangajap kurino wengi matur nuwun kasedo karyanipun dawuh pangapunten matur nuwun Pak Hawarno wassalamualaikum warahmatullahi